utung sak niki ra oleh. Akeh bebayane rangten Pak. Mangan-angan malam iki. Sak niki ngo. Lah sak niki Jokowi Hanataraka Tata Sala padha cemangga padha. Napa kaitane? Nun. Ngo niku kok Jokowi. Jokowi. Kawitan. Katah bebayane. Oh berarti nek asmone presiden niku menentukan anu nggih marabahaya slamete tiyang kathah ten ngene bangsa negara ngeten kaitane ternyata Mbak. Wong kula njenengan ngampi muni buru kene. Agak kabeh buka dada. Sik kae dhuwit tak tukar soal jute yo. Payu iki Pak. Tadi wis dhuwit Pak. Oh niku berarti slametan gaib Mbah njenengan. Dhuwit iku tak tukar soal jaman kae kurung ning Seimbun pesake titron nang ngene Pak Rien. Pantes Mbah yayai sowan ngriki sedanten. Iki Kak. Nek sampeyan nonton kok Bung Karno Asorka Wetan. Heeh. Soeharto Hanataraka Datasa Kidul. Padha Jayana monggo bodong sakniki ra oleh. Akeh bebayane rangten Pak. Nang kula denom sih sering luyur Pak, seneng luyur ngonten iku. Nek mau ninggal mati ini toko turu, kunci peto temakong kula wonten Pak. Mungkin delok oleh teng dusun delok itu. Oleh Mbak. Mati ini toko turu, jadi ku kula ngemek kantuk-kantuk. Pun teko teng alas tepi Pak. Tak demek iku watu. Wis melek. Buru-buru-buru. Aku ditakoki tak badani apa mandi. Mandi Pak mandi Mas kula jeneng. Kula mbajar. Naminipun jenengan Karjo. Aku buabeh aku yo jangkit. Aneh kok jeneng letas kresek. Pasti kalian duwe iku peno kali apa ning Sumatera iya kuwi. Buntel indit tak sepur kidul biyen. Nggih. Niku anu, niku pas jenengan cepeng niku mboten jenengan tetesi banyu mboten? Nggih, kula betul lah kula desa niku Pak. Nyetr Pak. Nggih. Dicali kuasane pundhen Kelayang Kalimas Daya, Kalimas Daster. Asare ten pundi, Pak? Toyo niku, Pak? Sendange kula niki. Nggih, nggih, nggih. Tapi nek didugiaken secara gaib yen nak tasik nate nggih, Pak. Kula mboten nate, Pak. Oh, mboten nate. Golek niku nek ndu. Oh, nggih, nggih. Nganter mun anu, Pak. Tok-tok niku. Setep mboten enteng ceng ngoten sakake Pak kaya eneng pisan nggih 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 kawani sak iki pasti ki ya aja buka gerak mboten kendayaan nate heeh niku namine toyo panguripan basa arepe maul hayat ngoten nggih ngapun meneh lha kula rak niku Pak namenipun rak ngatik rak deder dadar itu diwajibkan ke gulung yang sedih langsung wis kena di selong apa nyelong itu ngedep no daerah ini titik mentaraman ya titik mojopahit ini pun nyelong Pak datang berikut ini gue kuat dadar seminggu pendak semua siap tenan Pak rak ngomong ngomong kemauan kali kali dupa Pak Rai di dupa isi ria tak kacir ketoprak Pak, guru panggung-panggung Pak ini dulu ini ada jarak di 6 tahu ya Pak, ini ada yang kelosan orang dulu ini baris melaku juga gantung-gantung awunan dari ini buat nuantun Mbah lelaku deter itu enten coba secara gaib apa buatan yang nanti jenengan lampai buatan enten buatan enten buatan barang sing wantu-wantu sangar singir punden sing mboten sampun apa. Mboten enten nggih. Sawer jenengan dicokot sebolak banyu gedhen Drusa ora dadhe Pak. Sawer napa mawon. Sing pun kedadosan. Mboten kula sarasan kiai bare 40 mlaku bareng-bareng. Wong kiai rembugan sarang ngono kae ya Pak. Nggih. Mbah niku Pak enjing bodho bongkar
Niki sebuti mbak ya bunga laren. Terus subuh nih, terus subuh. Modelnya ngeten mbak. Ngeten yang di jagungan nurunan lagi ini di teras. Nah kok itu mboten ngeten. Kita aku mboten sel. Ya aku yang ngomong, ora usah ngomongan marik-marik. Tutup melaku-melaku, tutup geder. Nenek utakok itu jawab, nah orang-orang usah takok. Ya pun cuman kok berat nih buat mesin bangkrut tuh. Berarti buat tinggal mbak darah ketok kene untuk kumuruk norak ketolak. Mbak, lah menawi nge kulo tiang tigo nih nge misalnya pas lampah deter nge niku sakit sarengan apa kedah piyambak piyambak sakit nge sakit sarengan-sarengan sakangkane tembundi nge kutu melaku-melaku tembundi monggo tapi mboten asal nge melampah-melampah karaoke itu mboten asal nge enak di deter-deter ngoten mawon kalau ngoten niku mawon yang jenuh mendep niku bayar pak kecil ya neng gedang mateng kok nanti aku terus teh ya neng kerai itu timun aku neng sawah tak ketili jadi buat ngantuk pak nah ini gua namanya Mbah Sukamdhanu nih gua lah ya kan ngantuk lah kalau ini gua sending emang udah nyolong apa? Buat nyolong apa-apa ya sikilnya mbak ingeti sikilnya meledak pak dial sikilnya udah meledak lo mendekrai kali yang sekawan lo tau mek piye lo tau sekali teken kelorak nganggit teken tongkat itu ngedek lo mau ikat ini ini lo tugel namang teblok nanti ngomong ngis ditugel lo gimbal teblok no ngarepe sing duwe mbak walah hewah kupiye to ngetan kelumban jenengan yang ngertes ya mbak ora aku rak takok Tak abot ngetar ya, karena gak tangkep ya. Ngaku. Nanti ini kumpul padang ya bang, ketinggal ya. Ada. Nah, ini yang datusaken awas tur ceto, utawi was kita wau gitu tetep lampah. Gih. Nek boten lampah masuk tirakat. Lah. 10 tahun boten nenten ginane nggih. Gih. Berarti tirakat sing paling penting niku nggih. Betul. Sakit ngetus nolong ngetan nyun sewu. Jangan boten nate kok ser. Aku deter kok serandalan. Enjing buat nemuat sandal dan abu pada waktu siang mutan itu. Oh. Abu sih gitu. Terus barang ini muka-muka sih ngolol mati terus kari teci. Gege. Kulo kok, gua pengen sangat lah kulo. Lah ngotot nih kemauan di minggu yang tersing tumpang terus tunggal ya pak. Abang 14 sih. Ayam niku buatin kantuk kelentu. Jeruane mboten kantuk klentu ora ngoten Pak. Niku ndelalah enten sing klentu. Sing nek dhewe tak setulu limo ra pitik ireng lulus sak ngoten Pak. Nek sing jarani titik mojo pahit ya mentaraman. Ayame petak. Ndelalah putih karo ayam iso kleru. Monggo pun dijanali ya Pak. Enten sing rapiah kuning, enten rapiah hijau, rapiah pun jarani itu menimbun kantuk klenek awor kena tapi kleru gak iso pak ngoniku mungkin nek bak keselamatan pak bar jenengan mungkin kantuk uduk sak takdir saat itu kalih jeruan suwiwi kalih sakare kalih sirai niku sing mateng jenengan nek bak keselamatan bak keselamatan takdir luar biasa tiang samin peniten niku anu mbah napa manembae napa mbah maksudnya nek tiang Jawi kan enten nggih sedaya mendah nek riyen nek mestani wong kuwi kudu percaya karo Allah Allah aku yo ingsun ndang tetep nggih heeh oh ngoten aja wa Allah Allah kuwi aku ingsun yo alif yo ono sedaya sing dijabaran tentunyane rak niku nggih Pak mula patokan Arab kali kono kono toroko nek mbok dhuwur tingkatan dhuwur kono toroko kono toroko niki nek mbok paham jenengan mbok mleset Pak tor ngetes yo Pak niku maknane nopo sih Mbah kono toroko niku Mbah lho lan jenengan nyun sewu toro diteluk Mbah iki ning calonan lurah calone pitu sing dadi sing ndi Mbah jenengan tercapai sepundi
monggo nganeng pitakon kedai pun ada jawaban. Nggih. Jawaban ada yang bener, ada yang keliru. Nah. Ah, repot. Pripun niku, Mbak? Ngoten. Jenenge sapa? Namine sinten, nggih. Mantane jenenge Parjo, Mbak. Oh, sing dadi sing kulon. Kulone mantane ku teluk sing kulon dhewe. Dados ngene iki, Pak. Selene kuwi sepun. Monggo jenengan pun dalu pun katuk gambaran. Iki enemu nemok tabel diune lurah. Ha iku wis dadi lurah, Pak. Sing kulon dhewe. Titen. Ini kan udah melit anu gak, nami gak, hitungan aksoro Jawa wau gak. Nami calonnya sinten, ngoten gak. Lah nek presiden ini kak, nek sampai nonton kok Bung Karno aksoro Kowetan, Soeharto, Honotor kok Dotoso gitu, Podo Joyono, Monggo Bodong, sak nikra lah. Agak berbahaya nih, rangten pak. Oh. Mangan-angan malam. Sak niki ngo. Lah sak niki Jokowi Hono Toroko Toto Solo Podo Cemonggo Podo. Nopo kaitane? Non? Ngo niku kok? Jokowi. Jokowi. Kawitan. Katah bebayani. Oh berarti nek asmone presiden niku menentukan anu nggih mara bahaya selamat teti yang kata ten gini bangsa negara ngeten kaitane ternyata Mbak. Wong kula njenengan niku nek dipun dados lurah lho Pak iso. Dados bupati. Lurah sepundi sih Pak. Nomore nganggo jopo. Ndadekno jopo po. Asmo kinaryo jopo. Nah niki Mbak. Mungkin niki niki nek keyakinane panjenengan nggih. Sak mantune Pak Jokowi niki, presiden niku tasik tiyang Jawi napa sak lintune Jawi? Luar Jawi. Niki, Pak. Tiyang Jawi. Tiyang Jawi nggih. Jaler napa istri ketingale? Jaler. Jaler. Mboten Cina nggih. Ketingalipun mboten. Mboten. Nek Cina ya malah ada karuan. Nek kudune wong Jawa, Pak. Nggih. Nek sejarah niku naminipun Dolbehi ternyata gadah putra mantri. Mantri niku gadah putra naminipun Jumeno. Jumeno niku mongko sakniki mpun ajeng dawuh kalih wong Segara Kidul mbah nek. Ora sida. Dados satrone wingit sing dados presiden. Sejarah mun nemen, Pak. Cari mau nenten Pak niku mungkin. Berarti mungkin. Tapi pun rame-rame ya Pak. Oh enggak enggak. Berarti mungkin niku nih sampun kedatosan rame-rame, goro-goro pun mantun. Niku nembe jalmo pinilih, ingkang dipun wastani satrio piningin. Niku nembe mimpin Nusantara. Nah, niku sih namine Raden Jumeno. Oh. Raden Jumeno, putro mantri, putu Ngoro Bengi. Niki berarti tasik disimpen nih Mbak. Oh. Niku lihat kalau niku nih tangan jemteng perut jadir ngelipati alas nih kan ditakul dan niku nak ngini ya Pak Tantri ku Sambirjo nih non? Etan Sambirjo nih alas ngelingan ya Pak alas ngelingan maksudnya piambaknya saat ini tasik ten ngeriku tasik nem Mbak ngoten nem buatan ketinggal. Oh berarti niku buatan manusia lumrah Mbak ketinggalipun ngoten nggih kita cek kenapa kalau niku yang meriki, yang meriku, omah-omah teng meriki nama ini Mbak Kimin. Ini pun dari lampan yang pun sepuh. Ini pun cukup-cukup loh tuh Kim berikut dari kundangan teng meriku orang nggak tahu Pak. Lalu dibisi ya cuma. Masom. Lalu kalau nih kau mangan ya mangan, gedangnya ya tak pangan ya Pak, tak pangan ya Pak. Ijet di buntel no. Lu melihat ya alas Pak. Ini mana kundangan teng meriku sepuh ya Mbak. Di alas. Mampir ini buru begini agak-agak bibit buka dada sih kayak duit tak tukar soal jute yo payu nih Pak tadi kayak duit Pak sini. Oh ini gue berarti selamatan gaib Mbak ini kan duit gue tak tukar soal zaman kayak kurung yang enggak seimbun terus kayak titron lah nih Pak Rien pantas Mbak ya yai soan ngeriki sedanten